Serpong. Telepon lu Serpong. Dan di telepon wong nyebar kok kene kok kene Serpong dangkrik kok. Wis nyapa ngantuk ya meneh jian. Goblok-blok Serpong sudah jadi ngawi dari dantuk tangi tinggal mulai ngarep. Ayo, kue malah kon melaku lo malan BPT BPY. Telepon di. Aktif berdering. Telepon di. Kira si telepon ki video call ki. Penjahat ki aku nge WA aku bukan Reni lewi nggak Yuan. Masa kurang ajar kan. Wong tuwek bidui berarti nggak. Bayaran YouTube-mu. Lah, bayaran saya. Omong-omong beng, omong. Netizen jangan di skip iklan itu toh. Netizen aja di skip iklan nih. Kok soalnya ki youtuber ya anak-anakan ya toh. Youtuber UMR. UMR Madiun toh gambo angkat. Gambo angkat anu nih yo acur toh ki. Iya toh. Wah iklan itu skip skip ya beng. Kan yang ini loh beng. Wong guyone guyone wong tua, beng guyone bercanda kan beda toh. Beng aku kan termasuk wong tua ireh. Yo raurung depan toh toh. Hah? Tuwe nak dipancodo to. Tuwe ini wis dipancodo ya. Iya. Dadi wis dipancodo to, Blok. Terakhir boso. Oh, ya iki lho netizen iki lho, iki sing jenenge Mas Didik Gembeng kena kontangi wangel iki. Ini ngebu. Yo. Aku ndek karo Mas Tupai. Lah iya ngene ra gelem jaku modelmu nyapa. Mesti wis sing nang omahku aku tak apa-apa anak ne. Lagu-lagu keluar dulu. Jelas soal yang Malang deh, Bu. Oh ya, Malang, Malang? Malang aku nyopir kok. Tapi kok gak melok. Jangan. Nyopir terlalu lah. Pesawat. Aku ngerti yang gurita aku. Uang gue OTOT itu yang gue ada deh. Siapa yang sedikit? Oh iya. Alah, alah, alah. Gue beli di uang tua. Lagu gue tangi turun, wayahmu, wayahmu. Kita yang mabuk, weh. Ini keluar. Mosok numpak numpak mobil mabuk, nah anu enggak usah ngresek. Ora mabuk, Len. Lah terus? Mak ngeluh. Ke Jakarta ke Wesel e. Eh, golek netizen wae asline. Kowe ndang ngeplok dhewe ya? Gah. Napa? Nah, kamera aku tak go video jajal ngene dadine putih kok. Gambar iki. Mosok. Wong kandhani. Wes anu apa jenenge dicari-cari para netizen. Duh, di Gembeng mana? Di Gembeng mana? Di Gembeng mana? Kan iku akeh. Hah? Kan akeh. Ya iya. Iku akeh, Bro. Apa iki lek warung? Darpongnya alasan tok asline. Ayo. Kandhani yo. Iki nek gak diobrak-abrak ngene iki ora gelem tangi cah ki, soalnya anu iki. Iki termasuk iki apa, Dok? Nek ngarani Dok cah ki, Dok. Nek turu, Dok. Nek turu apa, Dok? Babi ngepet. Babi ngepet. Asal kita ni nak tiup berapa? Tinggal jadi ane. Ya tu. Betul. Ya. Tak ada duit ni lemas ni. Ya betul. Kalau kamu apa tu? Sampai ada duit. Tak ada duit. Ya, tak ada duit lo. Utang mau biaya kena utangi. Hello. Nyaure. Nyaure berapa malas? Nyaure pendak panen. Nyaure pendak panen ni. Bang. Mana saya dikenal ni bro? Ia nak mana ini? Duit. Saya pun nomor sama sekali. Ya, wil lo. Oh. Kuburane sampeyan lemati lho sampe itu, Pak. Ya duduk neh. Diduduk neh. Sempit terus. Sempit ya. Heeh. Jong kulino ngono mbeng ya to. Sikak didik nek rokok wis. 1000 yo balik 1000 ya, Pak. Eh. Ora ro. Gak didik gak wani ngomong bodho. Bleduk e open-open anak itu. Anak loro. Lah yo. Gedhe gak ngangkat lho. Darpong iki anu ki asline ning duren asine Darpong. Kok meja siapa iki? Le omah ta siapa iki? Sopo sing dakon durian ta, Mas? Sinten? Dakon durian ya? Nggon aku kae. Mantu. Mantu kok. Agus to kae, Agus cilik Wardi kae. Oh, ngene sing duwe muni ki akeh apa? Bakton. Ya, betul. Macem-macem kae. Anak sing 50, anak sing 50, anak sing 100. Sing 10.000 ya enak, tapi gedine sak kepelane anakku kae. Oh, iki kok isine ora gak wi. Yo enak mangga isi to. Isine to. Kowe takok isine to. Iya daginge maksudnya daging. Oh, tak tak pikir takok isine to. Isine mesti enak nih jerone tetep enak isine. Heh. Kowe isine neker apa kowe? Rasane 10.000 lho dino apa? Oh, isine yo kuwi kok. Sing penting isine durian ae. Masak daginge? Daginge yo keri. Nek isine
Eski kok kayak ketemu breduk iki nang gone. Ini cok mau to kene. Cok mau ini. Talent wi yo le. Ah yo bosok. Wi modele gak ngewangno ya. Bosok saiki dadi anu lho. Artis netizen. Artis netizen. Gak ngewangno. Silat, artis silat. Apa ya ini? Enak kepanjangan apa orang silat ya? Silat ya, ini TV ya tuh. Tatra. Tatra apa gula? Silat. Bang, kan sadis dulu, Bang? Aku serah awal, darpong udah ngeraup. Tak apa tuh alasannya, juga apa sih ya? Cek, ya anak gue sih ngopo tuh. Cek, HP. Ini nanti warung, gedean telon, Jon. Warungnya sopo gak disebut, no? Gue aku raup, mah wongnya gak kena di WA. Lewin kan WA aku, ngomong aku kan Rene. Kayak kirimi gambar ini lho, masih lho, pesan. Enggak, ini kan juga piti. Wotah, gancok. Kalian kan ngetuk mulai kue, Di? Enggak, aku tak ngetuk tangan yang pop ya, dibeles itu. Aduh, kok ini? Aduh, saya nanti. Kok nak untuk ukur ini? Biasanya buka-buka tunggu dikit lho. Aduh, nge. Tapi isuknya dia setangnya di telepon Ruil, nge. Mas, kalau tadi kewas lah aku. Malang jauh di sujungnya papat. Iya beri kue. Iya tadi dia pes, anu sopir pesawat anu. Iya beri kue. Luar angkasa klasik kok. Guri tuh dia aku sih utama kok. Dia lagi sopirnya sopir dungo. Ini kayak bagasi guri. Guri guri ya. Dewi apa di guri? Omong beduk bujo ada kalau nggak apa apa. Neng rasa area kan wih, foto nopek apa kesel. Neng di. Mau jalan apa tuh? Ya res area Gresik. Lah nyapa ngubeng tuh kong Gresik? Tol, ini kono mandek ini kono. Lah kok Malang ya, kok maksudnya kok ngubeng Gresik? Gak neng. Ini Gresik. Kok bisa Gresik ya? Lah iya kok bisa tuh kong Gresik? Loh, iya tol ini tau merburin lihat kong Gresik. Ya waru tuh, kebablasan lah tae. Sama tuh kong Gresik. Gak, itu baru Gresik nganan, perwono. Arah Gresik, lono Gresik terus. Lah kok tak kaya tol di tol Gresik? Aduh. Lah iya, sama coklat tuh, Beng. Bisa ya? Bisa ya bener. Salah panggil dong ya? Zaman di aku ya, zaman nepel truk yang udah nih aku bisa berang no. Lamongan. Gukek ya? Bener gukek ya? Gak tau ya, tau ganjel tau. Tau ganjel tau ini loh, gana ya. Gak sarapan aku ya? Wes, sarapan lu yang dia? Ayo sini ngomong aja. Di sambil ibu juga. Sopirnya sewan, budak ke Jakarta jam rolas loh. Kok ngawin itu jam 4 itu. Mak mau cepet lo bak alon. Aku saya terus ya. Cepet lo terus. Ah, kau yang dungo tak? Dungo mubi, dungo model. Atau ya? Gak aku cukup deh dungo ni dungo mangan. Satu saya kata bu, ya ter. Neng malam lo gorong jam setengah dingin. Tapi nopal kayak. Ital pak. Kayak solar di sisi sing dilut apa? Dek. Hehehehe Sik 1 sewa Bandit ya dulu Sik 1 sewa oleh 6 liter lang liter lang bro. Gila lur jarinya solar merek Delut ini. Nah jarinya beruduk malah pembalut. Kalau balik so akhir bulan ini deh. Aku kalau dicuri langsung gak mulai rolun. Tapi orang itu harus gak mulai. Jadi orang itu mulai? Gak ngopo-ngopo. Ini kembali ngebeli bu. Balik ya, baru rupak gue. Sekarang kau neng, lejari kau neng kene se. Pas apa? Weh. Ijo tanggal melikur lagi baru satu tanggal jencak nami tanggal melikur baru. Di ini kau harus dibasahin lah barang barang barang. Berarti kau kene kau sopir terus kue darpong tanpa patok. Ya singi beri darpong kau kene kene Malang. Tenan po iki. Ora radar pong turu anggere kan iki ngene iki. Belet nek turu. Turu. Wes iki ning ngene ku. Ngene jane menak ta kok malah mau jare numpang ngene ku. Lah ngono wae jare kok ora turu blas nek ngomong iki. Desuk e. Tapi ora jondokar kono lu mangan. Enggak tak darpong. Jare nek aku ora turu blas sampe jam 4 ngono lho jare nek omong. Aku opo? Bohong berarti ya? Bohong. Lah ngene iki ora ngene iki. Aku mana ya, lalu hidup ni kuat. Aku turu aja deh. Oh, jadi pangku terus aja. Wong kayak ketanya mampu bantal turu loh. Carpong bebek, tuh turu mau mangap pisan. Kita kau video pas mangap. Pas mangap video dan nanti kayak shot video aja lah.
tiba-tiba nek turu elek we wong lu muangap lho. Kowe padahal dhek iki kerja bakti ya mek nyutang-nyuting kok atas ngene. Telan aku nyutang-nyuting tak gawe konten kuwi kerja bakti yo biyen lah. Biyen subscribe. Masuk Ben. Iya. Pindah kakare ini berarti Wi. Aku dicorek jentene aku. Kowe berarti digosok kakamu dilangi ganti Samsul. Gak menguntungkan sore ya. Mulih diocak-ocak bali ae kok. Lah guys dhewe terus ndang bali jalan ora le. Mulih nyopo iki? Lah iki lah. Padahal arep perjalanan dinas barang mulih ya. Aku tak buruke dhuwit barangnya. Kowe kan mulih perjalanan dinas aja nih. Ayo. Perjalanan dinas kok jarin mulah-mulih. Ki mulah-mulih ki perjalanan dinas kok duwi. Kok iso ora oleh to mulah-mulih. Mungkin tak kei dhuwit porong. Eh, Bu. Hah? Kelo, Bu. Dikek takone gembek ki wis. Wis. Oh iya kok perjalanan dinas lho ya. Urunge yo wis. Ki tarpong lho, Ben. Tarpong gemek kok nguri. Binceng kok ngono lho. Heeh. Kowe iso ngombe ngono kuwi. Kaya mbok cucrup ing kata ajian. Gak ngono Starbucks. Kenangane paling elek. Piye? Kenangan kuwi kurang kulo. Heeh, pokoke paling minim wis ngono ya. Nang desa bali neh. Kuwi nang matur yo. Nek aku kare bali banyu kendi ya. Cara anu goro aku gak kulino, Bang, ya. Yo sekarang wis beda. Jabar karo kene juga. Lah iya, ya beda to jeneng gone dhewe Jawa Timur. Aku rene ning pindhi tak takoke dhuwit ora gak dhuwit kaget aku. Ngono. Kaget. Yo, ya to rene tekan iki. Dhuwit ora kok wani dolan jare wah-wah aku. Kaget ya, weh. Piye to anak-anak kok seperti ini ya? Cek isone wong Mbak motor gak rokokan iso ae. Aku no gak pede. Nah, krek iki lho. Lho piye-piye? Piye-piye kuwi komenmu piye? Komen iki didik piye lho. Nyekel piye, Bang? Numpak motor gak cekel rokok lo rasane piye ya? Gak pede nih aku. Lah lho, gak gembeng ora pede lho, Ti. Mosok kok pede lho. Eh, gantok lho. Lah di sing wong. Iki Bang. Harpoknya adus.